Nuwun tepangaken kula Kaila Anwarul Wahidah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sevilasaning Gusti mugi tansah kajiwa kasarira mring panjenengan dalah kula. Waraden titah sangarca padha. Sagung Dewan Pambiji ingkang tuhu luhuring budi, sumrambah para pamirsa kakung Sumawana Putri werda muda ingkang minulya. Purwaning atur monggo sesarengan muji syukur dhateng Gusti Zat ingkang menang hamurba lan hamisesa. Datan menang kapurba lan kawisesa. Inggih awet sih wilasa ingkang rumentah mring panjenengan dalah kula temah saged pepanggihan kanthi raharja. Sinaosa datan pakut netra, bebasan keladuk wantun kirang deduga. Keparenga kula ngandharaken pangraos babagan jatining bangsa gumantung kaprigelan pamuda tumrap basa lan budaya. Para rawuh ingkang kinurmaten, wonten ing jaman punika UNESCO Jakarta ngluncuraken program Creative Youth at Indonesian Heritage Site ingkang paring ruang lan kawruh tumrap para pamuda supaya saged aktif ngrembaka budaya lumantar media digital, storytelling lan kreativitas modern. Menika pratandha kagem kula dalah panjenengan nalika pikiran nyilem ing jagat digital, rohaninipun kedah sumunar dening warisan leluhur. Para kadang ingkang caket wonten ing manah. Sumpah Pemuda 28 Oktober 1928 dudu namung geguritan sejarah, nanging seh-sehing getih para pamuda ingkang nyawiji. Siji tanah air, siji bangsa lan siji basa. Swara ikembar nyawiji tanpa pamrih. Basa iku laksana segara tanpa tepi, ngemu warna, ngemu makna lan ngemu rasa. Saking basa, bangsa dikenal, saking basa, budaya dipun uri-uri, saking basa, budaya dipun pacak. Nanging pemuda zaman saniki kadang luwih remen dolanan online tinimbang maca aksara luhur. Kamangka digitalisasi saged dados jembatan budaya dudu jurang kang misahke generasi. Ing jaman serba canggih punika, teknologi saged dados piranti kang maringi daya. Nalika astanira nyepeng teknologi, manahipun kedah sumunar dening nyekel leluhuring bangsa. Sakmenika kathah tata cara anyar kagem nguri-nguri budaya Jawa lumantar media di teknologi. Kita saged nyerat aksara Jawa lumantar interaktif online, nembang tembang dolanan ing media sosial utawi ndamel podcast budaya lan vlog edukasi basa Jawa. Kanca-kanca, sinten ingkang prigel bab teknologi, sejatine bakal bisa nyepang masa depan budaya. Saben karya, saben gagasan lan saben tembung sing digawe kanthi tresna marang budaya, iku wujud sumpah nyata pemuda, ora mung dipun ucap kemawon nanging dipun lampahi ugi dipun tepaken. Sumangga kita sami nyawiji, nyipta lan nyumbang karya, nguri-nguri basa, nglestarekke budaya lan bangun jati diri bangsa. Lumantar kreativitasan lan teknologi, sumpah pemuda saged kita amalkan ing media sosial tanpa ngorbanke nilai luhur leluhur. Para kadang ingkang kinasih, mugi saben kita melu dadi pelaku budaya, bukan sekedar penonton sejarah. Mugi kanthi semangat punika, bangsa Indonesia tansah saged adiluhung, maju lan bermartabat saka tangan-tangan muda si kreatif marang budaya. Mboten namung ngelingi, nanging tansah ngurip-uripi sumpah pemuda kanthi nyata. Cakep semanten, jir namung titah sakwantah ingkang kirang samukawis, pramila sedaya kelepatan tansah nyuwun lumuturing si pangaksami kanthi asesanti, rum kuncaraning bangsa, dumung haning luhuring budaya, arum luhuring basa Jawa ing astanira. Rahayu, rahayu, rahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.